Joget dadi kowe pari kene nang kono. Wedha joget kowe pari kene. Thank you.
Jang, joget kaya kuwi le, kaya rap kuwi le. Joget ngono le. Joget dadi kene lho. Ae rap ka bring wena. Joget ae. Aku
Ayo, kene, jangri. Pacar mantuk, pacar. Mandi sih, pacar. Eh pacar, mikir pacar. Mikir, Char. Jar, zaman tau jar, kue senen, bomu kali. Jar, kue zaman tau jar. Le. Jar, zaman tau jar. Jar, zaman tau kue jar. Eh, dia mantap ya. Kene, mari kene, dulu aku video ini ya. Kulinan. Kulo marani ndra. Ulang-ulang jaranan. Kulo ngerti ya. Ngerti apa ba ketokan kuwi ya? Ketokan apa? Kene-kene delok pijimu ri. Yo meneh, meneh sawah meneh. Ri. Yo.
Maghrib sih, menit, dedit nih, menit. Kenapa ya?